Ini cuma lagu ya. Silakan sebagai penonton ireng maning. Ono apa piye? Iya iya. Masuk masuk. Yen kelingan lelakonku jamane nalekane bangun aku duwe kanca priya grabyan bagus lahir lan batine. Sarang dolane omahku balone wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan manise Pisan maning jajang. Mas, tapi mas suara kamu mas. Nah, ya pas banget. Ya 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 ya. Jalan perpisahan dipaksa omah-omah wong duwene La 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 la. tresna ora bisa ilang margo joget kelingan dirang manise yo New ayo goyang Arista. anak wedok. Trio Audio. Ya kayak pengantin anyar gak anak ya. Mas, iki ya sing penting meneng ya Mas, aja nangis ya Mas. Nginang karo Untun. Yen kelingan lakonku jamane nalekane pemulangan aku duwe kanca priya grabyan bagus lahir lan batine. Sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno merga kelingan ireng manis Arek yo Jajal bakal cendeki mengen kayak apa sih? Orang maksudnya kok kayak apa orang geng panggung anggere kamu enggak kayak gitu. Bang ada nang ngene ya Yuniki ya. Yo iya dadi ngetone orang ngedokaken ngene lho.
Lo jere sapa apa ora oli temenan? Apa Roli Ae pokoknya lah. Roli.